Samboy. Pancen nyawang winong ning ati marai ceria. Ora nafsu lho, Reng. Ora marai nafsu, ning marai ceria beda lho. Ayo ngono kuwi. Takono sing Joko-Joko kuwi ayo. Wis ora silak saka batine nyawang ngono iki. Ning rasa ning batine mak greng, greng, greng. Menika kadang kula anem aslinipun nggih saking Ngayogyakarta. Ning sampun hijrah wonten ing laladan Kitha Sragen. Wonten ngundaan Gundang Sragen nenggih Mbak Lia Sundari. Menika ugi garwa dalang kadang kula anem Ki Aji Tanda Utama. Anggenipun bebrayan sampun pinaringan Nugroho Putra minangka talining katresnan. Cacahipun wonten kalih tur setri sedanten. Kenes kalian kewes. Itu. Nglerek malih lajeng Mbak Tri Hastuti Retnamati menika asli saking Widodaren Ngawi. Laladanipun menika Widodaren mila nggih piyayine niku ayune prasasat kaya widodari darat. Darat wonten ing Banaran mriki. Piyayine kaya ngono, luwes kewes andhap asor anuraga lelewane milangoni. Dasar wasis sembada solah lan piraga elok ing wadana ndudut rasa irung mancung merga suntikan karya wuyung dadi lan pantese mripat yen mulat sajak njejawat tur tipis lambene yen guyu ngregetke awake lencir kuning nyatanipun bokong nggih semok merga niku ngangge tembelan yen nggih lingguh ngoten niku apik yen nggih ngadeg njur mekrok niku Mbak Tri Astuti tenan. Kok duwe ciri khas dhewe-dhewe kalajengaken angka 3 menika Ibu Sukesi Rahayu, sarjana seni magister seni saking Jaten Karanganyar. Terus kalajengaken menika waranggana domestik saking Laladan Tuban, saking Kerek Tuban menika Mbak Chandra Mulya. Ning sakmenika ugi sampun hijrah wonten ing cedhak kula. Laladan Perumahan Loh Agung. Ten mrika pun omah-omah kalian Ki Dalang Wijasena Yuli Nugroho. Kirangan kok ngantos mriki kok dereng pinaringan momongan iki apa urung ngerti carane napa pripun kok iso. Lek urung ngerti sirku tak wasiti. Ngene lho. Ngoten niku. Ning upamane durung pinaringan putra nggih memper bocah ra tau leren niku. Anggapan mboten enten mandeke jan. Syukur nggih. Kalajengaken menika Mbak Nimas Ayu Winong Nawangsih menika nadyanto populer dados waranggana ning aslinipun profesi menika penyanyi dangdut. Ketitik wingi dalu menika wah bareng enten orjenipun menika le goyang wah ngebor nganti panggunge jebol. Mbak Winong sangat luar biasa. Wis ngono kuwi. Sing jenenge waranggana serba bisa iso papan kaya Mbak Winong kuwi. Yen nembang klasik ngoten nggih anteng Jatmika. Yen nembang kreasi ya menyesuaikan, yen dangdutan nyatane sangat luar biasa. Elok nggih. Patut menawi dipun lebetaken kontenipun wonten ing YouTube Mondokan menika. Cocok. Aslinipun menika saking Tulungagung, Jawa Timur kabeh. Terus kalajengaken menika menika wah jan aya mimin tuna jan Mbak Gatik Glinding iki ra Mbak Wanda Amara niki asli saking Jogorogo Laladan Ngawi. Mula desane yen Jogorogo pancen piyayine bareng
sowan ning kutha gedhe wonten Laladan Surakarta pinter anggene njaga dumateng raganipun sampun ngantos disenggol digepok kalian para kakung-kakung menika piyayi kaya ngono angger disawang piyayi kakung langsung wudu lho piye aya mimi mintuna Mbak Wanda piyaine alus anteng jatmika ora kakean rembug ora nate neko-neko anane mung bersyukur kalian Bukesi dipun paringi amplop pinten kemawon wontenipun namung alhamdulillah matur nuwun Bukesi matur nuwun Bukesi ngono kuwi sindene ngono kuwi sing calon swarga ngono kuwi anggere dilungi ngono terus sing ngelungi ngalih buka mosok gur semene walone enti ping neraka mergo niku sinden sing ora pinter syukur apa meneh yen ana sinden banding-bandingne amplop kene karo kono wah niku wis niku calone dipanggang kaya roti nika niku kalajengaken Mbak Umi Hafifah saking Pulung Ponorogo wingi dalu sampun kelakon nyindeni Mbah Kakunge Mbah Sukron Suwanda nah alhamdulillah wis ana undak-undakane Umi saiki wis iso mbeksa bedayan apik ndek ben ning Kebumen wis iso lenggeran saiki iso bedayan dadi ana undak-undakane sip dene menika anak kula wadon Mbak Anting Lambangsih menika putra putri seniman menika menawi ramanipun menika nuwun sewu menika dalang profesional ingkang hebat kula dereng napa-napa pake Mbak Anting menika sampun melanglang buana manggere Pak Sun sampun wayahe limbukan yo saiki wancine hiburan biar padang lampune penonton langsung suk kabeh do nyedak njoget tondok coba kaya apa wah penonton wis jilingi mboke si Anting niku ngoten Mbak Tutik Handoyo nggih ta nah semanipun jangkep apal aku mbiyen penggemar Ibu Tutik Handoyo Suwargi almarhumah menika nggih waranggana multi talenta nembang apik ndalang iso apa nyen ketoprakan joget wah ora keri pokoke tur penuh inovasi sinden sing ngarepe rambute dikeki poni ngono iki sing miwiti Mbak Tutik Handoyo mbiyen kene ngangge gelungan mburi diklabang rambute kuwi ya Mbak Tutik Handoyo bareng aku saiki duwe sinden Tutik malah edan lho ora bisa handayani lho wis ra apa-apa ning aku niteni anggere Mbak Triastuti menika tumut pentas ngeten iki kok mesti kok udan menika padha sumisih mendung padha nyingkir niku pancen ya kehebatane Mbak Tutik ngoten niku luar biasa monggo sak menika dipun wiwiti ingkang klasik lang rumiyin kaya ngapa lan kepiye yen dereng mungel Sinom Parijata niku teng awak tasih mboten iso kepenak niku kalih ndudahe mutiara kependhem niku karo nggih leren dila rekake niku waduh rekake sesuk niku sik bacutan wah men kaya dalang-dalang kae lanjut sembah nuwun monggo Bu Kesi monggo Bu ayo Sinom Parijata sampeyan sing nembang mengko sing nyenggaki waranggana sanesipun kawimbuhan wiraswara diaturaken dumateng para pinisepuh ing Laladan Banaran Sidoarjo ing tasik keparengwungon monggo sugeng laras monggo Bu Sambung gawe sambung
Kakate mansolate sekaso anak-anakku wis suda iki pisan. Wah, malah do teng Klemah ning kono. Iki le enek 200 le. Kena ditabung kena nggih tuku buku utawa. Oh iya, mak geruduk langsung. Sabar sih. Bareng kene omong enek 200 langsung yu. Pertanyaan. Ngriki wau enek buta wedok sing tapa brata utawa cara wong Islam salat sembahyang terus ketemu karo dewa dheke duwe karep utawa gegayuhan nulungi karo pepadane urip menolong kepada semua manusia. Aja disebutne langsung maju utawa ngacung sik. Yen kok sebutne malah sampean malah apa jenenge mbocori kancamu. Sapa jenenge buta wedok mau? Udu tutik, ngawut tutik sinden. Sapa le? Ayo, sing ngerti ra? Rene sik maju. Sapa salah siji? Ayo salah siji. Aja rebutan ngene. Ayo. Oh iya iki dhisik. Kok iso adimin iki sapa? Salah. Ayo. Adimin ayo. Mau iki adine plus kok ya ora min. Ngacung sik lagi maju, ayo. Maju kene sapa? Wah iki, calon ustad. Ngangge mic sik. Ayo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nyapa ngundangi apa piye kok tekem ae ngene? Arimbi. Arimbi. Arimbi, pinter. Sampean kelas pinten? Kelas 7 SMP. Kelas 7. Sinten asmane, Pak? Bukhari Saputra. Bukhari Saputra. Ya, nyah 200. Nah, iki kakean to sik tak hitungi. Oh, pas ya. Iya, 200 ya. Heeh, kuwi ya dudu dhuwitku wong kuwi dhuwit saweran kok lele. Nah, semoga-moga ora perkara duwite le. Dik Bukhari, perkara sampean iki le tresna karo budaya nganti yahine sik nunggoni karo Pak Dalang. Ayo. Wis waktu kehebatan yang sangat luar biasa, apresiasi yang sangat hebat.
Ah iya ta. Elok kuwi. Ya, Wis. Iki wis entek iki, sampean bobok neh ra apa-apa. Nah duwe entek kok neh-neh lho. Sok tahun ngarep neh ya, tahun ngarep ya. Aku tak nggawa duit sing akeh sok ya. Ngapa kuwi? Ngapa rantene ngapa? Ruji ya, ruji. Ya kuwi sing jenenge Dewa Ruji ya kuwi. Iya, ya sip le, pokoke semangat terus. Ya, Ayo Mbak Anting lambang sih ya. Ayo, manfaat. Piye perkembangannya Jogja piye iki mau, Ting? Sementara dan diharapkan juga mboten enten gempa susulan Pak Di. Amin. Cuman memang disuruh untuk berjaga-jaga mawon. Nggih, tidak ada potensi tsunami mboten ta? Tidak ada potensi tsunami insyaallah. Alhamdulillah, syukur. Semoga-moga kabeh dulur-dulurku tunggal bangsa lan negara kabeh pinaringan wilujeng slamet. Kanca-kanca dulur-dulur ingkang lenggah wonten ing Jogja tansah manggi hayu lan rahayu. Ya. Amin. Ya jumenenga. Saiki ciri khasmu rung metu iki. Wah, piye iki? Sore mau lak sing dangdutan ning sing berbau Banyuwangen, Meduronan, ki rung ketok iki. Ayo, iki dimanfaatke. Coba kaya apa? Niki Banyuwangi napa? Manut sak srekmu apa? Wis. Banyuwangi mawon nggih. Banyuwangi ya oke ning kudu komplit. Ora mung lagu tok ning nganggo bawa. Ayo. Ngono kuwi. Tintingane Mas. Engko apa? Tibane apa engko? Gerajakan, Pak. Oke, siap, gerajakan siap. Yo, dibawani, Mbak. Anting Lambangsih. Sampun lulus wis sarjana seni ya? Nggih, insyaallah. Neng isi Yogyakarta mbiyen jurusan Karawitan. Karawitan. Lulus tahun piro, Nduk? 2022. Pas pandemi wingi berarti? Nggih. Lulusan pandemi biasanya ora iso apa-apa kuwi malah. Mergo kuliah lak virtual. Ayo. Terus saiki kuliah neng Universitas Negeri Yogyakarta. UNY. Fakultas Ilmu Budaya. Ilmu Budaya. Bahasa Seni dan Budaya. Bahasa Seni dan Budaya. Bahasa Seni dan Budaya. Ya. Jurusan Pendidikan Seni, Pak. Jurusan Pendidikan Seni, apik. Wis mumpung sik longgar sampean sik enom sekolah sak dhuwur-dhuwurmu. Aja mung S1, aja mung S2, yen perlu kudu S3. Amin, Pak. Sing jenenge nganti saiki iki sing anu lho, tanggapan terus lho. Sing jenenge sinden dokter lah rong ana. Sing tanggapan ngene iki lho. Nggih. Tanggapan luar negeri wis enek Mbak Yumu kae Dokter Penny Candrarini kae. Oh, nggih. Ya. Pangestunipun Pak D. Wis pokoke sukses engko lek ketoke mbayar UKT utawa SPP bingung, langsung telepon Bu Kesi. Ayo. Dijak jagongan. Bu, izine lho, Bu. Jangan khawatir kak ya. Ya Nduk, dibawani Nduk, coba kaya apa? Anting. Mampiat mayong paman. Ora nutup mripat. Bu Kesi iso kaya ngene iki mbiyen ki nate ngenger ning pakmu, ngenger ning mbokmu lho, Ting. Dadi saiki pas pamane sampean genti rene iki wis pas ngono, nyambung silaturahim. Nggih, Pak D. Ya.
Sampeyan iki laire ning Kediri apa ning Banyuwangi to, Nduk? Kediri Pak De jane. Kediri ya. Nggih. Terus sing Banyuwangi sinten? Jane ibu sing turun Banyuwangi niku. Dadi ibu nika laire ten Banyuwangi asline. Oh, ngono. Mula sampean ya baut nembang cara Banyuwangen, cara Madura ya apik. Nggih Pak De, kula iki malah jalure malah seneng-seneng sing etnis ngoten niku. Mboten mung Jawa kan wonten tradisi-tradisi yang lain yang perlu kita lestarikan juga. Bener kuwi, pancen kudu kaya ngono. Kaya Bukesi iki ora mung wong Jawa tok kuwi senengane. Nggih, soalnya kula nggih gadah bukune Bukesi. Heeh. Niku kan Bukesi. Sindenan Jawa Timuran. Nggih, menerbitkan buku niku luar biasa. Kuwi karya nalika S2 mbiyen. Heeh. Bukesi gur kari maju ujian sing nulisne aku kuwi mbiyen. Percaya ora kowe? Nggih, rada sih, Pak. Aja percaya aku ngapusi ya. Oh, kurang kenal kok Lah iya mula aku ngapusi ngono kok ya. Iya. Mianyo takon dosa. Ora ngerti dosa. Aja takon. Aja takon dosa. Seneng apane? Geronge gercep. Gercep ya apa? Gerak cepat. Wah iya. Wah. Pancen kuwi grendul kok. Kok grendul? Kok grendul napa, Pak De? Gerak senengane mangan jenang grendul. Ayo. Ayo gerak cepat, ayo. Berarti geronge grembel. Hah? Geronge grembel. Grembel ya apa? Lah niku wong jenengan gerembel. Heeh. Gerembel niku napa to? Loh. Grendel. Oh, gendel sing nganu jenang kelet-kelet niku. Heeh, jenang kelet-kelet senengane Bukesi anggere kental putih niku. Heeh, putih meling-meling lho kok. Iya. Iya. Tanah Kumaliaring Taman Sari Noswan Belambang, belambang,
bocah iki suarane elok tenan iki. Ayo. Allahu Akbar. Kono to Pak De? Cengkokmu kaya adan. Masa ta? Iya, mau sing arep kaya adan. Apik. Apik jos tenan. Lek sampean tulungane sing apa nggen Banyuwangen lek wis apa jenenge paseh banget menguasai banget. Kendangane piye? Kendangane iki mau. Kurang piye? Enggak usah isin-isin, Mas. Kowe kok ngerti lek cah kuwi ngisin-ngisini? Oh. Ketok sedikit malu-malu wajahe wau kula lihat. Lho pancen kuwi lagi lulus S1 iki. Oh. Karo wong wedok gila sih anu ra. Napa mboten doyan wedok? Doyan apa mboten oleh Ora wedok? doyan, doyane lanang. Lah, iya toh Mas. Masa nek sindene Pak De kangko buke silik milih niku. Pak De Cahyo. Soale iki mirip bae aku ki bingung nek jane. Tapi nek kacake luwih enom ngono wae. Allah ngelem-ngelem padine kleru ngelem-ngelem. Ora, mergane ten mirip banget jan teplek tak kira ki malah kembar. Wah. Ayo kembar sial. Ora sampean wis tau nderekne Pak De Kangko? Nate. Wah, syukur. Alhamdulillah nate sakniki nderekne rayine. Ayo. Sok ganti nderekne Mbah Sukron kapan-kapan. Nggih, insyaallah. Komplite golek pengalaman. Wes tak jamin sewengi mendewe bungkem 1000 basa. Lah napa? Lah gendinge khusus kabeh. Walah ya wes aku mengundurkan diri wae. Lah kurang piye, kurang apik omong sing ngendang gen latihan kuwi. Mas. Ya. Mbok nyawang rene nyapet kok. Enggak pakai air yang jernih. Anu, jenengan nembe lulus S1 nggih? Sampun gadah dereng? Dereng wani niku. Ning kayane akeh awan bengi tanggapan terus niku. Alhamdulillah. Jaipong. Jaipong. Ora nyopet. Yo jaipong jenenge pengendang kok ya. Oh, tumpakane sepeda motor lanang kae medeni ora. Anu kok Pak De jane iki kendhange pun sae kok ming masih lagi isin-isin wae. Ayo mula kek ana motivasi men saya kendel ngono kuwi. Anu asmane sinten Mas? Joko. Jompong. Swatama. Swatama. Asmane Swatama. Mas Noval Cahyadi. Oh, lho, putrane jenengan to? Heeh. Anak angkut. Ayo. Kok enek Cahyadi? Pak Kuntadi? Lho, ora mung kuwi wong Bu Inggi wae asmane Anggi Cahya kaya anu piye to kuwi. Lah kula kinten nek Mas Cahyadi niku putrane jenengan kan Cahya Kuntadi. Lah lek ngono kuwi aku anggap padha karo anake Pak Gito Ngantru. Kayak Mas Wahyu ya Cahyadi kaya anu ora. Mas mboten usah isin-isin nggih. Pokoke keplakane dimantepne. Nah, kuwi lho dimantepne Val. Anu, sampe nek ajenge guyu mawon, mboten usah diempet. Nah, Nggih. wes, mesti kowe lek pengerawit iki lagi bingung mesti sing dicekel mesti blangkon ngene iki. Lah napa Pak De? Wis ngono kuwi. Aku barang apa mesti ciri khase wiyagane jenengan nggih Pak De. Mau mbok aku barang anggere dilok-lokne ngene digarapi mesti blangkon dingenek-enekne. Kuwi. Wis ultime ya. Ayo, mesti suwi engko kendange dicokoti niku. Engko taline pedhot no. Heeh. Masa tali jaipong ora iso dijogo wong nek tali tresno. Wah. Ya jodoh. Yes. Wes, ora melu-melu aku wes. Jane sing nyaroni kok yo sengit men to. Koncone yo di para-parapi. Ora kuwi mendukun, kuwi mendukun kuwi. Engko iso tukar pengalaman bab kawruh cara Banyuwangen. Engko Mas Jompong, Mas Noval gen njaluk nomor WA-ne jenengan ten Bukesi. Mbak tolong diarahkan sing Banyuwangen gen iso karaktere kecekel Banyuwangene. Lah napa kok lewat Bukesi napa mboten langsung mawon? Lah isinan kok kuwi piye? Lho jenengan to perantarane? Hah? Perantarane kan jenengan. Lek WA ra iso wong dek iki HP-ne Sony Ericsson biar. Kurang upgrade. Upgrade. Gerajakan Banyuwangi. Gerajakan Banyuwangi. Ayo. Ki mung guyon lho, Val, kuwi tenanan lho. Nobar kuwi digoleki omahku terus. Lah iya. Biasane tenanan ya, Pak. Gobios Pak De.
Gobios bocah. Ah iya lho ngono. Kaya ngono kuwi ya. Mangga diaturake Gerajakan Banyuwangen. Ayo, iki kolaborasi chemistry antarane Sinden Anting karo Noval. Mas Noval. Ngapa ta, Tum? Kowe sing seneng Anting kok piye kok? Ini tak garapi iki Noval awakmu ngocak-ngacak. Anu, kebelet pipis ya, Mas. Oh, pacare sing Jaipong. Ayo. Monggo, yo Gerajakan Banyuwangi dados. Woi.
bisik-bisik semayanan matri janji orep yang sir-sirana dengan gendeng asli yang sir-sirana bikin dengan gendeng asli dia nyuwangian. Saman Pak De. Piye, kendangannya lumayan ta? Ya rada menjebak tapi tetap enak. Ah ya. Pancen ben enek variasine kan rada menjebak-jebak. Lah nggih, kula jane mau kan kleru joget Umi guyu iki. Heeh. Umi guyu lah kok Masnya ya mesem. Nah. Lah pancen ki hobine biyang guyu kok pancen. Hobine jan Lah kowe kok ora ngene kae, deng ra ngono kae. Kula. Heeh. Lah nganu to, Masnya mungkin ndak grogi. Salting. Mesti grogi lah anggere kowe den terus mak gua. Ngono. Ora wis duwe pacar apa sing? Sampun to. Sing ngeterke mau pacarmu. Senes niku rencang kula. Oh, kancamu. Nek pacar kula niku pekerjaane jadi soundman. Soundman? Nggih, tapi senes niku lho. Nggih. Udu kuwi. Pak Glondor. Udu. Lah sapa? Anu soundman-nya Mas Darboy Geng. Oh, sama Mbak Woro Widowati. Nggih. Lah kula soundmanipun Woro Mustika Siwi dadi Mustika Siwi. Sampun Pak Den iki kula. Lenggase engko neh ning. Oh nggih, siap. Ya. Iki ana sing ngersake nun saya urung tak waca nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sugeng enjing Pak Cahyo lan Madangkara saking apa iki? Tembakau balap Banaran. Apa iki? Nggih, nyuwun gending ninggal katresnan. Matur sembah nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, kita tampilkan penyanyi kita dari Tulung Ngegeng. Ya nang, ndek ben tak gekne bawa lho, ayo. Ninggal katresnan. Mbak Winong iki wah. Nek pas nyinden wayang ya demes jarian. Nek pas neng apa kuwi dangdut Melayu dhewe ngangge rok sepan kae. Karo sepatu jinjit murup-murup kae. Enang ate kenang. Kowe lek neng kene sok anggun. Mboten, Bapak. Lah neng paran ngono wani oraan neng kene kok sok anggun. Nggih, asline ngeten iki to, Pak. Ora apa-apa awakmu arepe neng kene berekspresi ora apa-apa, ora masalah. Mboten, Pak, kula kan empan papan. Maksudnya kalau begini kan wonten urgen. Jadi saya harus mengekspresikan. Bukan aku tak mampu. Itu harus mengekspresikan lagu dengan baik. Ngoten lho, Pak. Nek ngaten kan kula pakai kali gamelan ijo niki wae wingit lho, Pak. Mak padake gamelan ijo leluhur no piye wingit ora. Ora apa-apa. Mau sore iki saurunge do klenengan sapa tabuhan kendang sapa? Arep takon nyeneni, "Wih, bae Pak Teguh ora." Sapa kok kayak Jawa Timuran kayak kok nganti remongane Pak Mantep sapa? Bae Pak Teguh. Piyayi lek budaya iki ora gelem ado kok gamelan ngono kuwi. Menan ngono kuwi. Sampeyan ya ngono, lek piyayi budaya karo gender aja ado. Men suarane tetep dadi siji karo gender ngono. Kali Kang Dar. Kuwi lek penggendere ora. Gendere. Gender ning kos-kosan ya kudu duwe gender duwe ta, San? Nggih. Ayo. Kabare kowe tuku omah. Mboten. Alah kowe pindah Brigita cerita kok. Mboten dereng kok. Nang Perumnas to? Dereng. Arep karo sapa nang kono si Ijen tuku omah lho. Arep kok nggih mlebokne sapa engko? Lah napa mboten pareng to, Pak? Oleh ya ngono kuwi lho. Aku karo Pakku mbiyen malah dipundhutne. Ya le karo Masmu ngene. Tak tukokke nang Perumahan Mojosongo ning Merdutan cedhake SMA 8. Oh, langsung nggih main ning kono. Ayo. PlayStation nganti panas iki dadi balekne sewa neh, baleke sewa neh.
Urung liya-liyane. Ayo jan. Ya nang dibawani sih nang. Ayo Cahayu. Bareng awake iki saya cilik ya. Mbiyen kaya agu lho ora pantes. Pantese lemu saiki apik ana. Pik pisan. Pik nggih. Pik nget pisan. Thank you Mr. Yoyo. Hah? Thank you Mr. Yoyo. Oke, som-som. Sami-sami. Oke. Oke, baby. The song the sing. Oke, baby. Oke, baby. Jaranan dangdut kreasi. Umi wis tak gekke tembang Winong wis. Bar iki si anu Wanda. Iya. Aya mimi mintuna. Tutik mboten apa? Tutik ra sudik. Nyawange muak kok tembang. Memuai. Tutik memuai. Ya. Wong wedok iki ana kategori pancen wong ayu karo wong nyenengke. Apa ya? Heeh. Lek si kaya anting iki pancen bocah iki ya nyenengke. Lek si Umi iki pancen bocah ya ayu. Nek yen Winong iki pancen cenderung nyenengke. Dadi saka bedane nggen mripat terus nggen apa idep kuwi wis digarap karo Gusti Allah. Dadi bocah iki janjane ora mesem, ora guyu. Ning sing nyawangi ning ati malah seneng. Nah, ngono kuwi. Mula ora aneh ora mokal, mung Winong meneng wae ngono sing mirsani wis padha seneng. Aja kok sing nonton kancane nyawangi seneng kok. Saya sing enong iki pengen meluk kae. Ah ya, bojone ora ngerti Jawa ora apa-apa kuwi. Lek nyimak streaming ora. Lho, meneng wae wis nyenengke apa neh mak plengeh ngono iki saya ngentekke apa kuwi jenenge ati tumrape wong lanang. Lek Mbak Tutik iki tek disawang ngene Mbak Tutik mak plengeh ngono ning meteng mungkuk-mungkuk langsung. Hai baby. Seneng aku ora. Ayo. Komburi ngono dhek ngetungi bidin ning aku. Ayo. Aku endorene sing kena Yosep ayo. Dhek muni tangkis aja. Ya lanjut nang. Sinden Winong. Tulung Sinden Winong Tulung Agung maknane Sinden Winong iki lek macaki barange gampang keri. Mula njaluk tulung karo Agung Kudu. Endi sing slendange keri kali ya. Ayo sing ayo. Kacamatane keri. Sinden Winong Tulung Agung. Nah, yo. Aja nganti ninggal tresno
aja nganti ninggal tresno mula bacute ya nang mula parapane Winong ceria pancen nyawang Winong ning ati marai ceria ora nafsu lho reng ora marai nafsu ning marai ceria beda lho ayo ngono kuwi takono sing Joko-Joko kuwi ayo wis ora silak saka batine nyawang ngono iki ning rasa ning batine mak greng greng kuwi bosku mbiyen iki greng ora wis ngempul ning kene rasane dindi ora ya samboy ya ngono kuwi sing jenenge los sing ngono kuwi ayo apik kaya ngono kuwi Pak Dalang ngapa ayo nyuwun sewu niki Winong niki wae bisiki kula ngapa Bu kula tanggal 2 pamit Bu nyapa lajeng ujian nah kuwi ya wis tak ijini nang gandeng ujian ya tak ijini ora apa-apa nang aku izin entuk ora kowe kowe malah izin melu izin iki piye ora enak Adimas ya nyapa ujian kabeh kok nyambet gawe sapa ora nah wis ora apa-apa yen ujian iki nomor 1 kok ya lah ngene iki lak apa ki jeneng nggih sampingan wae ya nggih menunjang kuliah ngono lek sing jeneng ujian lek kuliah bendina ngene ora pati yo ninggalke ra pati aben lek ujian ayo wis ora apa-apa santai aja terus esuk bengi iki waduh bintang tamune Mbak Tutik ayo esuk bengi kuwi wis thumbnail wis turut ngendi-ngendi aku jejer ya karo Limbuk Tutik